lintang ing tawakal netra. Perkenalaken kene wong papat kajenge gawe video ujian praktek kelas 9. Judule Kehilangan Dompet. Nami kula Fiatul Azhura, Nuril Maulidia, Jenny Yuanita Putri, Rahmatul Fitria. Jarene iku ya ana sing tiba lho. Iya lho, sapa? Karo pokoke iku wong kidulan pokoke. Sopo? Wes ya aku tak mulai kate resik-resik oma. aku ya kate mulai pisan. Mulai ya. Ya wes depan. Loh, apa dia kok nelpon? Apa ya? Jan, pan ana omahe ta. Aku katene dolen iki aku seneng arep mepean. Wes ono ngarep ta? Ya wes kate tak parani. Apa iku? Dompet sapa iki? Loh, ana duit. Den. Nanti ya sampai Jen, awakmu ketok dompetku gak? Soalnya hilang. Aku kan golek-golek gak ketemu. Loh, iki Fiatul nelpon. Ya wis angkat. Duit. Iya, iki dompetnya anak di oma. Iki ditemokno dia. Iki dompetku jare anak ndek kene. Loh, iki to dia. Ya wis. Wis gosip maneh ayo. Ya ayo. Wis apa maneh? Tapi ayo metu ayo. Ayo. Tuku-tuku. Heeh. Sebelah tuh. Ayo, Ayo. Wis ta ya, mari ta. Loh, kok hilang 100? Mbak jalan ya. Lah ya wong isa-isa ngene lho sampai hilang 1.000. Aku kandung. Ya apa iki jen kronologine? Aku mau gak soalnya mau dia sing nemokno. Positif arek iki koyo sing Joko. Wes nendang aku gak apa-apa. Embo. Ya apa awakmu iku? Wong awakmu sing nemokno kok. Sing ngadeg tak ndeloki. Loh, iki apa? Jaremu kan Joko, nek ngene lho, Ndek. Celanamu. Iya aku Joko. Lah kok Joko pernah duit ta? Sampai cek. Iya.